Lako iki yang nyusune sapa to iki? Iki piye? Iki kok mbah-mbah kok nyusu koyo ngene to iki? Eh. Kok mbah-mbah iki? Iki mbah-mbah iki. Iki mbah-mbah to iki? Eh. Kok iki nyusu koyo segede-gede? Astagfirullahaladzim. Iku aneh-aneh to yo. Iki nyusu apa to? Astagfirullah. Mesake lho iki. Iki kok astagfirullah. Nyusu kok koyo ngene ta. Iki itu sombongnya. Hei, iki nyusu. Astagfirullah, iki tenanan nyusu ta. Astagfirullah, nyusu ta. Iki mesake iki. Iki melu. Melu. Astagfirullah melu lho, melu. Si Maris tembakan. Si Maris cuma deketin. Iki nyusu orang ya. Nyusu ya. Nyusu gak ini yang gitu. Astagfirullah, iki wis gerang-gerang kaya ngene iki. Astag melu nyusu iki sing gede iki. Ojo toyo. Astagfirullah, nyusu iki gerang-gerang kaya ngene. Nyusu iki yang gede. Astagfirullah. Kok iki? Mana sana nyusu iki? Foto. Wis. Astagfirullah gerang-gerang koyo ngene. Nih, kiki. Nih, gede-gede gini. Masih. Iki. Wis. Mesange. Bumi, Bun. Bun. Eh, mama ya, mau. Mau wis. Mesange. Oh, wis kok. Wih. Kok malahan.